Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, guys, tangi turun. Iki wonge lagi do njrantal, duduk ngarep TV wonge. Ayah sudah kerja, anak-anak do ngarep TV, do ngarep TV. Iki ngono jam 7, guys. Ngoncone Bu Anis resek-resek koyo ngene iki, guys. Liburan harus tetap produktif. Bismillahirrahmanirrahim. Wes anyen ibu rumah tangga ki anyen kontene ngene iki, guys, seputar pekerjaan rumah. Sampai iki direwangi urung adus wis ngontan. Raine sampai dawel ngene. Yah, tas. Iki nek ape munggah turu do nyepakno ngombe dhewe-dhewe. Gaweane ibu rumah tangga ya jenenge. Kontene ibu rumah tangga ya seputar pekerjaan rumah no. Pakaian tidak tembus. Bismillah. Jendelanya sengaja tidak saya buka. Mundak lamuk do mlebu. Oh, guys. Wayah lamuk, guys. Gulung dipasang mapan turu. Tak juk solak sik. Dolanan duduk misal balik kabeh. Apa, Gus? Badan. Sebentar. Nak bersihin ki lho, Gus.
Kena aja teriak-teriak ambil beni tanggane kelo. Atus seger. Atus kok. Wong lagi bar diresiki kok didokoki sembarang ngene. Engko ama tak nggih gambar mah ame. Iku GPU-ne. Wes tak resikane sik nek bengi dikai GPU-na. Mbok. Ora, aku kan seneng GPU-an ngene ra. Emang tuwek. Aku seneng aroma balsam lah, aromane. Dheweke balsam ndak bengi. Heeh. Heeh. Ana sotel barang ning isor. Apa manfaatnya kanggo kukur-kukur ngene nggak turu lho, guys. Sapa? Kenan. Kenan ya ayah. Kenan ya ayah. Aku sing kukur hotel. Yang sering kukur-kukur pakai sotel siapa ya? Aku. Kenan. Apa malu-malu galambo, ha? Remote. Loh. Kisah para ini. Apa? Nanya para. Iki lah jajane jeneng kene. Hah? Ono gedhok ndero lemari kan mas gendrak ndero laler. Lho wis saiki wayahe asah-asah grabae wis. Pirang-pirang. Ye Jal. Liburan harus tetap produktif. Kanggo ibu-ibu ora ono liburan ngono. Grabae kawan guys. Sampai iki jam 8 lho ijek dawel-dawel 200. Untungnya kok langsung konangan nah ora ndak tiwas aku ngremun omong ae tapi ra kerekam. Iki dikandani nek bar do mangan do gawe apa-apa ku kondang nyisain lho setidaknya aku ora iso bantu ora gelem ngisahno tapi nek bar mangan do asa-asa dhewe-dhewe kan ngurangi pekerjaanku. Seharusnya aku ora isa-isa kadang ora mergane gak ono brand. Badung gawe susu, badung gawe kopi, badung gawe es. Yo teh gredeg lumah kabeh kok grabahe kok. Kue kopi. Lah aku ya bare tak isahi wong ya aku sing kangelan dhewe. Kowe itu sing badhe ra gelem isahi kok. Aku tak isai.
teh nek bagai teh sai-sai. Bermangan ki mbok siji ajange diusahi. Ambek gelase ajange dhewe ae ku wis ngringano gaweanku. Wes. Nah ngene iki sak omah wong papat ki nek badhe nganu teng gerdak kabeh. Kaya restoran. Kok sai-sai. Kira aku gak susu. Nek isa-isa ku iku kan anu piring beling ra. Diselehke soalnya beling ku nek lang sabun ku lunyu nek tiba, lotrok tiba pecah. Nek piring bening iku piring hadiahan ku rimpine pol getas. Nganu sithik sampuan sithik tek ngono langsung bentar. Kok nek bar mangan pokok lawan ngeguni ra. Mang itu ya, ora masak. Oh, ada ini yang bolak-balik. Ora iki mau dibalesi. Dek kan ora dibalesi. Jebul wisine mati. Diterno anake rene. Iwake wisine lagi urip kan dek lagi nyadar nek iku mau. Dia sering ngomong dek kowe nek gak ono dia masak ngono ra. Wipine sing mati dek. Menapa iku mang lagi nyadar di WA wong padha atake ra iso. Berarti ora ane entok sing WA ra iso ngono. Tak ae atake ngono. Bariku terus anake wipine mati. Lah aku baru ngewah ngangelno wong iwake terno rene. Ora apa tak WA Mbak aku malah ewah. Iwake mbok terno rene malah aku. Gak apa-apa. Aku malah sing ewah para riwa-riwi akeh. Kepanasan riwa-riwi. Lah ndek anggere tak muni panggang loro ngono ae. WA tah Bu, WA Bu. Kowe sing ngongkon ya lho cetok kowe. Wis tak WA, tak WA WA. ra cetok. Alah nang wong ye. Tak WA ra iso kok kon WA ae. Maka kan kok ngapa itu kan Mbak Umi juga. Mang pas dengi pas rame tas sepi. Mbak Ana long telu. Jengene ya rame ah ra. Ngopi iki lho, sithik iki lho. Ngopi kok beranak pinak. Sithik ngene iki nek ora dikopi kok sisan manak dadi pirang-pirang ngene. Apa? Apa iku? Mimi ya Allah. Terus kan. Sewu. Ndok loro. Nek loro. Sek siji ndok meja ana. Gimana? Langsung dikira apa di kumbanisan ya, guys. Langsung dikira apa dikumis sik kok dikira apa dikumbanisan ya padha ae. Kumis sik. Delok. Ulah mangat. Seprapat jam ku 15 menit.
Carane mbah-mbah ra. Aja langsung mbok dokok banyu sabun isuk men mbah-mbah. Gombale kumi banyu biasa sik, ngilangno najis. Terus Buain najis. Engko lagi dikumi banyu sabun. Aja langsung gombal garing mbok cemplungno banyu sabun iku najise ra iso ilang. Gombale digebyuri nggo banyu biasa sik. Mbok dikumi mbek banyu sabun. Lup dicelup. Ini cek delok. Pakai tak 10 menit 15 menit. Sampo kok pirang-pirang. Sithik entok lho saember. Saember iki. Apa iki ember teng cilik iki? Gerabae wis isahan. Wis rampung karek ngombahi tok. Wis guys, ngono iki mau wis tak kumi ya 15 menit wis guys. Tak tinggal ndokoki gerabah mau karo ngedoli wong wis ki tak mumpung ora ana wong tuku tak tinggal ngucek wis delok ya guys. Liburane ibu rumah tangga ya tetep produktif men iki malah gaweane iki dobel-dobel. Sing biasane iso my time selonjoran nek anak-anak sekolah iki ra iso. Biasane iso ngopi karo mangan gorengan iki ra iso. Jam 8 rupane didabel-dabel 200. Sepurane sing kadang ngenteni kontene Bu Anis. Aku gawe konten ngene iki nek warung sepi yo, guys. Nek gaweane berah, nek misale alhamdulillah warung rame yo ora iso gawe konten. Esok-esok kadang ya sepi, kadang ya rame jenenge wong dodol ya ngono iku, guys. Wis anggere dilakoni ae sing penting ijeh ayu. Ora usah wedi dodol, wedi nek ana sing koni. Mesti ana sing koni. Semangat para pedagang-pedagang. Rasa wedi dodol ora ana sing koni. Tetep engko dikirimi pasukan tentarane Gusti Allah kan ngirimi. Kan nuponi maksudnya. Alhamdulillah ya. Ayo. Soalnya omahe pinggir dalan. Paketan dalan kampung lah. Ning dalan gang gereja tetep rame. Sampai kadang cah cilik-cilik nek dodolan sepedaanku aku miris. Dalane rame kene. Lurus resik Padang. Piye? Lurus resik Padang. Lah nek trimo nyagerno ditukoni tanggane entok ya. Sepira warung berah guys kene. Dendelalah. Wong kono-kono sing welas. No.
Tanggane ku sepiro? Bakul ndereh. Tanggane yo iku-iku ae. Wong dodol saiki gak harus diparani. Diposting. COD. Nah, gerno diparani. Ya ora mlaku. Suwen. Kudu pinter-pintere lurus duit ngono. Ngene iki rumasane ya mbah-mbah jambe luru duit ya. Diki ngontan entuk duit. Apa, Dek? Jagain. Ya, jagain. Ibu ndok sumur mbah-mbah dijagain. Kiannya banyak. Iya, makanya jangan ngompol terus. Cuciannya jadi banyak. Dina ora ono li ora mbah. Di-skip sedina ae. Alah. Selatar wis. Kalar papat kebak kabeh anggere di-skip. Ngene iki dek sore ya mbah-mbah. Ngene iki gombal do salin esuk ngene iki Senin. Kok gentar iki meneh iki ra ono panas lho ngasih nyamene. Ra ono panas. Salin turun tok ini. Ya wis semene lho. Roh dhewe. Hah? Wis piye? Hah? Kenan. Pecine beto mriki nang tak cucine nang. Peci. Nggih. Salam. Ya. Makasih ya. Dicuci nang sekolah ben pecine harum. Lho kan di. Kok kon. Kok apa rono neh? Rono mlaku tanya sepeda. Hati-hati, sepedanya kok ngademan nek meledos.
Hah? Berapa? Itu setengah. Donat berarti kok kono susu. Wes guys, karena iki lengkung ngombai bar li jerengane iki jeh kebak dienggo pakdeku. Dadi kentenan. Engko sik mungkin bar beduk lagi tak jerengi guys. Tak kumi molto sik arepan. Oh, iki petang kalar. Nek sing iki lor iki genter. Iki sebelah kono iki jono gombalku. Wingi gak ono panas padha ae. Ijek do anyep-anyep. Wes. Duduk. Wes ngono sik guys, videone Ibu Anis Kudus. Jarengi gombale engko sik mergane latar dek mau ijeh dienggo pakdeku. Dadi sementara ngenteni kok tak jarengi bar beduk mungkin gombale wis do garing, sementara ngenteni tak kumi molto sik. Terima kasih yang sudah nonton video Ibu Anis Kudus, yang sudah like, komen dan subscribe. Semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekinya, dimudahkan segala urusannya, berkah barokah, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.